Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acarane mindah gubuk guys ya. Gubuk Kanjeng Mami. Dadah. Bos muda. Yalah ngeplok iki. Iya bos muda. Ki Mbah Nang ora tau gelem sarapan, ora tau gelem mangan pokoke wis podang. Tapi gelem urip. Lah iki bos ya to. Bapak Suparman. Ki Suli. Kayak Pak Ketua. Kembe. Oke, kone. Iki genge wis amin. Wis. Piye iki Pak? Ngono gak iso. Rambut buka ta nang plastike ketempe lho dibuka. Pangan gak iso. Nek tetep. Wah, nek ngono lho. Wah. Rezeki sak nggon-nggon sing meneng. Ya iya nek alak nggone barang iki enak. Enak ae. Wis percayalah. Wis nek sing ngatur diri. Jam piro ki? Oman apa iki kok? Jamur. Nah, iki sing koake bengkang ae iki. Ya. Gigateng ya to. Oh, alah. Engko Omahe kono. mantune sing nang Papua ben ngerti. Wes. Maratuane melok koak ya to. Masuk, Bos. Oh lah. YouTube-e Martabak Cak Sin TV. Oke. Yo. Apa pokoke anu niki ya? Tempelon, Bang. Ngono. Yes. Pokoke Gus Ara tak. Iya. Pentile iki lho, pentile. Kabeh anak sarap. Pentile ae. Ayo Mas. Dah, yuk. Yuk. Nang, gitu. Lah yo Le, sarapan. Monggo. Rezeki. Rezeki petani sukses. Rezeki petani sukses. Amin. Sarapan sih, Bos. Iki Ya. nang trasekan iki, cedake Ya. ngelo. Kasihan cedake ngelo. Lahan baru. Gawe konten ya. Digasan dijere wong ayu. Angger wong ayu, pangga digasan. Andari wong tekan duwe godane wong. Jejere angger ketok mandul. Pak mandul. Angger wis disame semil wis klepek-klepek lho. Dikira melu tenane pas nang gubuk. Pas diparani sing bater nggo mobil. Wong limo yo masuk. Agak melo dah. Iya kan wong. Karenan Ayo tok. Ndang gua. Minggu paing. Minggu 5 paing 9. Dadine 29. Pokoke angger paling pol 9 kuwi. Lah karek dina karek nek gak minggu paing ki ra soso wagi. Soso wagi sebelah tembak. Pilih ngat paing. Aku yo. Lha to, lha kuwi dhewe pokak. Walah urape iki. Cocok kuwi. Mates kok bayu. Karep nyangking nyetir. Perasaan piye, Le? Nange kerja ya ana ya enak, enggak aku lorong tuman nak mah. Ketoke iki asli kuwi sing kene lemah iki. Ora bukan Tuhan. Lu itu kan bener umum. Lah kok tak apa kok lu ini. Lah lemah iki kowe oprek iki mesene kowe nek bar sarapan. Lah lemah iki ora lemah ngemon. Delok iki lemah aku kan delok pisaran iki. Lemah iki Soker liya. Lakone. Lakone iki. Jamur, Bos. Jamur. Jamur. Lha iki lho jerene kurang apik. Heeh, ora lemah. Ayo sarapan lo. Ayo udah sarapan balik. Enak. Anjing randung-randung itu ngono lho. Jakeh ya toh. Nang sarapan. Bose melok sarapan ya toh. Sarapan iki. Sekarang baru ini. Mau sarapan ukuran.
biar tahu kenikmatan sarapan bersama. Ya, Mas Santo sarapan. Sarapan bersama. Aku ngene lah yo. Guci sarapan bersama. Duit pira-pira ya aku kabeh langsung ning keluarga aku yo nek duit Lu nganu karaoke ngono ki. enak. Soane aku iso ngene nih. Iki lho. Berene, Bu. Sarapan bareng-bareng. Arek tak kon buka gak semua. Ini karaoke. Di sementeng ya bar prasik iki mudeng dadi tantuk. Gua mentek iki dikenteng mau. Gua tuh pak-pak udel iki. Ah, Dulu gua klumpukno ketawane. nah, Anakku wedok karo lanang. mbak kok paten geramu sampe kok. Wok udel iki. Heh, alah. Dalu rebak yo, Dik. Kowe kene yo. Kum daging keloroten. Halo. Tak terok sana aku rung sana. Sarapan. Bos, bos wedok sarapan. Lapar. Kandhani kok. Syukuran. Bareng-bareng. Iki pokoke kayake lho. Yo ning Facebook yo ora masuk ya bos ngono kuwi. Nek Facebook Masuk nak. masuk. Masuk. Nggih, bos bakso kok. Karek makan. Nah, kenal ya pengen kenal ya moro. Mriki, Pak. Ini ketinggalannya kayak ya. Kenal loh. Mas Supar apa ya aku. Mriki. Walah. Kuli, kowak niki. Wah, terkenal nek. Kowak pun terkenal. Sarapan. Nggih. Kenapa, Pak? Tak kuwi lah. Nggih. Jenengan teng Klungger niki. Mboten teng Bahan. Alah. Udah sore ngeraup gak jalan. Ayo munggah kuwi ya, Man. Emang cepu yo jalan santai. Jiwa nak mriki le, Pak. Teng gubuk. Lah benjing kalau kada rezeki rai nak jenengan betake mboten. Besake nagane mboten. Bang. Yang benar. Salam. Salam masukan sing kare mana. Ayo kok karang kok dibun ya. Wong jelas mak tak tau nang nduk. Pak tahu. Berapa enak? Sarapan kok. Yang pas sarapan bayar loh. Berarti kandhane wong jupuk yo entuk wong angel wong lan duwe alah dalah. Kulino apa ora le? Lo. Apa? Lo. Ini lebih mudah ini. Anak lanang iki ganteng dhewe ya ta. Iya ta. Nek pas dhewe tapi. Iya ya anak lanang iki. Sing guri dhewe. Mbah anakne ora. Tekone meja kursi, kene tekone meja kursi.
Ndi ngombene mak ngapain ngombe kok iso walah. Ilingku tak go mulih yo lek santo ha. Lah kowe kok lha kok kuwi aku. Iki ketok. Heeh. Kesik kuwi. Lah kowe mbok ketak mbok ngiling kok kuwi seneng ya. Aku mulih ketoke. Oh, roke komplit. Syukur anak Samsu anak 76 anak super anak. Lah super ini sapa? Surya ngene ari Surya 16 kok malah. Kondang kok. Ari ya. Petani ses. Oh ya. Petani sukses iki. Siapa nak tuku mobil langsung gorene. Wah, betul kok mobil ya. Ya iya. Tembeng kulitnya 3 tepak mobil. Kaya li. Kok nek mobil mogok kowe kok nang ngisore ban. Nah, ngono. Nek ngabani sopir aja kanan kiri. Ah. Ngisore ban. Iya Nek iya. ngabani sopir aja kok muni kanan kiri. Oh. Ngido sithik, ngalor sithik. Ngono kaya salikin. Ya bingung sopire. Santos sing bengkeli ae. Arep cemplung kaenan. Kayak bingung sopire. Waduh aku kon ngabani trepek ngono ki piye aku. Sing glinteng ya enak ya ta. Glinteng. Iki Mbah iki gak tau gelem sarapan, ora tau gelem mangan. Kira 76. Uripe grem mau nang urip. Lah iya. Gumun aku. Tapi nek lemah iki tak percaya. Saking apike. Kayak tukang dongkel tunggak ya. Lemah Kayak ngene kok. Cetak lagi gambare ya yo. tegal aku Ya. kono lho. Bayangno aku mikir tegal. Ya, Iso tak. Aku nyatakno jane angger resik asik ora piro. Iya. Alah, Aku ngomong, petani jagung siji kunci ini lahan resik. intine resik. Angger jembrung, ya tikus. Yes, jagung kan lemu gak iso. Aku gak ngoyo suwen iki nek karane pendekar sakti, tapi kan lahan iso resik. Soale kono kene semene. Nek gak ngono wis wae. Pendekar sakti piye, Pak? Pengasih. Lho, luar biasa. Nabuke ke wani kene wis Aku wis ora liyo-liyo perkasa. perkasa biasa. Gebloke kan iki perkara ping pindho tandur kuwi. Anu alah. Pineh bantuan. Bantuan kok tandur. Yo kabeh ra dong. perkoso nanturine bantuan. Tenang, padha-padha modalane Nek sampean kok Aku mau pokoke modal, taksi kuwi ya Allah. tak apa-apa. Nek lemane kan anak buah kan pecat ngono ya. Kok piye lah. Agak asine wong tani iki siji bibit. Pindho perawatan. Anggere ora ketel. Wis dilah mak jagung tem. Dale apa aku tau ngalami sambi-sambi iki klendiran suket ra kok. Panget tikus kok. Dira kok tumor. Nah yo, gabung wong kaya belalah. Lek kok yo tok aku. Ngono yo pergi aku yo ora anu berpikiran piye-piye. Duwe yo blek langsung kraper pada rong begitu kenal aku. Pira-pira juga. Lek nek wong anu ndak yo kudune nek wong ngono kuwi malah wedi yo man. Nek wong sing mikir. Lah aku ki gak pamit takon sing lengo. Yo kowe kon gunjul iki gon aku iki mas cetakone iki. Tapi yo los 11 juta. Kowe iki dikak Facebook li kosong. Kok ngalep, Bos? Kok Sing malah ayam meni, sing penting bayaran iki ngono. Ini kita bayaran nih. Aku kerja 3 dina ki wis bayar mbok ora kali. Lho, bos mungkin bayar aku lho 4 poga kerja di ora parang dina. Bos dina. Kuat ora bayari aku nek kuwi lah tak pikir. Ketemu itu. Enak gue
Iso, air-airah tapi kutne. Saya masih tekan iso. Watu Buka yo mau balik. pecah lah. Saya masih tekan iso. Dari anak aku rawe. Kesana kowe. Iya. Ngene tuh. Meneng ae engko payu engko YouTube em. Mendek dulu banget. Ora enak adine yo tenan tenan. Bentak ke apa wali. Pengen Jelek mare termasuk budi cah. Gani termasuk pisan. Segene nek anak omah iku lho ya. iya bawa. Sing kae lho lek gene nek mak jago tak tinggal kali. Jelekane mesti sami ya nek. Arek kumpul cek nang kono. Udah bang tunggak mang lho. Yo tidak tunggak arek mang nang luar mang. Nah, pemikul mang. Malah. Iki pindah. Kalau mau gubuk iki panggang kepenak. Keperhatian apa nek iya to. Ayo lek. Ya iya. Wajib lho. Anak buahe bos muda kok. Ya ya. Ini ya. Panggang ganteng ya. Anak buahe bos muda kaya ini. Iya. Waduh, ya. Kowak mang. Jangan tak kowak mang. Bas, kok sing lebay? Ngono pas kowak mang. Kok dikam sing sini. Mang. Nek kowe nempat kan ketok oh iso. Parang kuwi Ketoke ora sing kokok. 10 jutanan. Plak motor kuwi. Ya. Ya. Sing kok landek banyune. Kowak guys. Iki kancane ndek esuk itu ngelah gubuk. Gaok-gaok. Kene semoga Jam istirahat guys. Jam istirahat sudah mangan. Permangan layah-layah. Engko jam 1 acane, jam 3 laut. Gitu.